Iki kecilik kan gak tau kasuran. Nggih. Saiki wis nggih kasur turun. Nggih. Seweneng apa? Seweneng. Pol. Ketingitan nggih. Alhamdulillah, keturutan. Ketingitan. Assalamualaikum. Panjang umur. Panjang umur. Panjang umur. Alhamdulillah pas niki wonten janji kalian jenengan ya. Kepengin nyukani kasur. Damel film. Sampean pun pinten tahun turu bayang pring enten niki pun pinten tahun. Boten. Niki lho, lemekan niki lho, turu lemek niki pun Kloso. nggih, kecilik. Nggih. Gak tau turu kasur. Boten. Lho. Tapi suwe bae iki, Mbak. Iya, terasa. Lah, disepot ae iki ben gak panas, wasike. Pusing gila Pak, kuatan Pak. Oh, lah. Sampe film enak gak? Lho enggak sampe coba film enak gak? Enak, Mbak. Empuk, Mbak. Kalau ada kekering ya? Nggih. Nggih. Edan nggih. Enak, Mbak. Edan nggih. Boten sakit gitu Mbak. deh. Ibu Pak. Nggih. Ya Allah. Jodohnya kok boten sekertian. Kuatan tok sikile. Nggih, Kan nggih, boten nggih. belum Mbak, sampean semeneng ah oleh kasut teko Pak Babin. Nggih seneng. Mbak seneng pol. Seneng. Semeneng pol nggih, Bang ya. Amin. Kali boten kasuran. Kecilik gak kasur. Nggih. Saniki kecilik kan gak tau kasuran. Nggih. Saiki wis nggih kasur turun. Nggih. Seweneng apa? Seweneng. Pol. Ketingitan nggih. Alhamdulillah, keturutan Keturutan. Pol. Bapak Duki keturutan. Mbak. Empuk ya, Mbak. Kerasa. Seweneng. Pak polisi nek Duki aku ate jalur roti bleh. Oh, oke. Siap, Mbak. Oh. Roti bleh. Insyaallah Bang nggih, dongakno seger waras, waras. rezekine akeh. Nggih, panjang umur. Amin. Saged mriki malih nggawa sate ambek roti black. Nah, niku matur suwun sangat. Ya, wis sehat-sehat sampean ya. Matur nuwun, panjang umur. Amin. Panjang umur, berkaya.